Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Wali Kelas ingkang kula hormati, ugi para dwija ingkang kula hormati. Uga mboten supe kaliyan rencang-rencang kelas 3 ingkang kula tresnani. Ingkang sepindah, sumangga kita ngaturaken puja lan puji syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tansah maringi nikmatipun awujud kasarasan saengga wonten ing kasempatan menika kita saged makempal ing papan adicara menika supados kramekaken dinten Sumpah Pemuda. Rencang-rencang lan para rawuh ingkang kula tresnani. Minangka kita mriksani kasunyatan sak menika tiang-tiang ingkang dimanjakaken kalian tek ketase. Minangka kita mriksani kasunyatan sak menika tiang-tiang ingkang dimanjakaken kalian jaman kemajuan teknologi sampun saya ninggali menika saya meninabobokan kita saengga saring angler televisi sampun ngagem remote ubarampe ingkang komplit kendaraan ingkang sampun saya lengkap lan kathah sedayanipun sarwa saged kita temuaken ing jaman menika. Nanging wonten ing wingking menika muncul adat enggal inggih menika lumuh-lumuhan. Sedanten kegampilan damel kita males kangge nindakaken hal-hal ingkang dianggep angel. Minangka hal menika kita umbaraken tartamtu dampakipun saged ala sanget kangge padha lan mangsa ngajeng sapadha. Kita minangka kaum enom ugi kedah waspada penyakit lumuh menika. Entak penyakit lumuh menika bebayani sanget ngajeng kita. Dangu-dangu kelumuhan saged damel kita mboten saged tumindak punapa-punapa. Nalika kita nyuduk kalian karuwetan kaharipun. Rencang-rencang ingkang kula banggaaken pramila ayo supados nyingsingke lengen lan bangkitke semangat kita sedaya. Aja ngenengke rasa males belenggu kita. Aja ngenengke rasa males ngungkung kita. Saengga kita dados generasi pengecut, dados generasi kang lemah kan boten saged damel punapa-punapa. Kita kudu saged dados generasi ingkang saged diandalke lan dibanggaake. Kita kedah mampu dados agen pembaharu lingkungan kita. Masa muda kita kudu saged dados generasi ingkang saged diandalke lan dibanggaake. Kita kedah mampu dados agen pembaharu lingkungan. Masa muda yaiku ketutupan. Banggaake. Kita kedah mampu dados agen pembaharu lingkungan kita. Masa muda yaiku masa kang penuh semangat, masa muda yaiku masa kang penuh gairah. Ayo kita bertindak ing arah kang positif. Kita damel awak kita dados contoh kebajikan kang saged nularaken semangat kangge rencang-rencang kita. Cekap semanten kala pidato ing adicara Sumpah Pemuda menika. Mbok bilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.